Iya, semakin digedekkan lagi asapnya. Biar makin pekat. Lah iya. Aku ngono-ngono aku yo sangit-sangit ngono ta. Ngene iki. Balik ora dikira. Landi. Orang ngamen kok dikira malah masak ngene iki kok Mas. Sangit tenan lho Mas. Yo wes dikasih satu tembang, yo. Kok dari tadi warna asapnya putih, Mas? Asapnya ganti sing abang apa? Ngene iki sampean tambahi semprotan sus ngono lak ya tambah wangi to ya. Wes dikasih ada gubuk asmara. Gubuk asmara. Tarik yuk, Bro. Ayo, Pur. Gubuknya bar tak nyanyi wingi. Ambruk le. Ambruk no, Mas. Iya heyo. Iya heyo. Kadang-kadang Sugeng Rawo. Bertamu undangan. Sejajar negeri panjenengan pedet. Papan Waragahan. Ayo yo. Mas kameramen asape metu meneh. Pokoke ger lagune hot asape metu. Sing bagian nunggu kotak sampai ra ketok lho ya. Mbak sing sabar ya Mbak ya. Buke nggih enten nggih. Kecaketan sajroning ning ati.
polusi bener di mana-mana ini. Aduh. Polisi ya. Wis. Ayo Mas dikipas meneh Mas. Hen mobile sisan Mas. Lah yo Grujuk solar sih. kayak bingung teh kayak ngono. Ene kene diumreng-umreng ene kono masak ora ndang mateng ngono. Sing penting aja sangit kopine ya Mas. Jagetan sajroning ati datang luntur